Mondo wis keringetan dilap-lep terus. Iki aku ming sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ora ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu ki muspra tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Ya. Pak Wanda, obatnya Pak Sena mau dombi sik. Aja tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone kok dadi kaya ngene, Pak. Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, Pak Bola. Sing gandrung iki wae tak ndelok apa lae. Kowe wae. Kowe Ora apik wis. ah. Aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedakep karo. Tak omong itu. Iki ketoprak kentekan pemain. Kok anane Den Broto cadok ya wis iki. Nah tau kacamata ki kok nyawang ramat ya. Wah, betul. Sip, heeh. Ya, ayo. Den Mas. Kanggo kacamata yang ndak bagus sih. Ora apa. Ora sida-sida kok wis arep meneng sikek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Brata. Piye kok malam iki didalehke iki? Urung-urung ae dibenakke. Mangko tak benakke. Mangko. Ora benakke dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik ya. Ayo. Serius iki tenan. Nah, aku ki bratane ora serius ya. Serius sih Bang demi bapak. Oh iya. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus kepenetek. Ngetek. Aku ora ngetek. Jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa? Aku sapa? Ayo. Ngerti aku wisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Wah, iso. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget nganggo iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Weruh napa? Warna-warna. Aku mah ger cilik e. Pas guyu. Jenengan Serius? nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki cetha. Dah, muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangan iki rene-rene. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep. Geli piye? Den Mas. Kae lho Suminten di kok malah iya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten?
Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo Cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke. Ning tak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Iya. Nek karepe nu kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke. Wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana gereh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Ento. Ento nek kok ya cerdas kowe. Wes, Kowe temen awal-awal. ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki terus nang arep panjenengan kok ya piye to? Dong ora. Adep rene. Cek. Adep iki rene. Iki sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-adeban ngene iki. Terus? Terus tangane mendene ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. Hei, Ora apa-apa santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketanggo tekan omah kepruk ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau kucuk banyu barang lho, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Nah. Kucuk nek Nek karo aku tak kei mie. Mie apa? Digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Ngomong kok ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh, soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek, hah? Bir kok. Oh, Bir utuh pir. Kupinge budek. iya kleru. Iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir kudu gir ngono kok. Ah iya. Kowe muni pir kok. Lah apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru ya apa-apa ya engko dibenake ha. Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Jaluk ngapura aku ora iso nampa marang Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora majuke mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora sang gagas bojomu sing jajan Wah. bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti e. Ora